Ya, siap. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti sririr liyane ana kene aku nunggu bose Dek. Asik. Ayo jogetan. Mas Yas jogetan. Janjane kowe ngendi Endang sanga Plumpung Pak Endang digayeng Leo jogetan asik Pak Dendo sawer Pak Demit aja bosoting Mas matur suwun Bos Mas Endal demete ora soto. Janjane kowe nang ngendi gelak
sedunungan seneng iki Mas Demit. Matur suwun lali janjine Reva Revo tak keparengke Sri. Suka-suka dalempun Bapak Badi, Ibu Murni, wonten Lengkong, Randu Rejo. Hoi, sound sistemnya apa Dek Levi? Shootingnya? HVS Kang Mas. Gambarnya bening, live streaming. Bapak Sapardi wonten Trengguli, Wilujeng Mirsani, Imas Tony Taraman Sidoarjo, selamat menyaksikan. Esok awan yang omah wis ora krasan, keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mupeng bingung anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi. Mas Yadi saking Klumpung Pika Tempe Rawuh. Sarwi ngoceh elo kae tak jaluk Dik Levi aja ngeceh. Kodak kuning agawe pikirku kowe. Leret ireng tak sawang tambah manis. Ipo bunga yen aku nyanding sliramu. Masuk hei. Oh, hey, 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 hey. Oh, ah, oh, ya, jas. Tak seranani. Saga, jas. Bablas ke podang kuning dong. Harap rok pupuh. Iki kaya udang kuning lho Mas. Penak tenan ya Dek Levi. Iya Mas, asik kali iki. Hey. Mas Ayek, Mbak Yasmi, selamat berbahagia. Iya. Masuk Mas Endang. Esok awan yang omah wis ora krasa, keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mupeng bingung anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi. Oi. Bose Rosok Semarang Mas Yamin, yo kita goyang, kita bersenang-senang. Mas Yuyak dari Bendo, yo tekan pora iki ayo. Bandung, ayo dadi penak yo. Sarwi ngoceh. Hello kae tak jaluk Dik Levi aja ngeceh. Podang kuning agawe pikirku kowe. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ipo bunga yen aku nyanding sliramu.
Minangka atur sesolo dawuh saking kepanitiaan panjenenganipun Bapak Erela matur suwun. Ayo Mas Joklo, karo Jati Arum, joget-joget. Gerobak kita. Sari Sambirjo, tas Sambirjo niku sing gak kaya ngene iki. Nggih. Mas Jati Arum ngerti ku? Nggih. Di lajeng niki, Pak. Lajeng monggo. Ulo sawah sapa gendut Seliramu
ditutup nopo ajeng leren riyin Pak San? Ditutup nih. Siap. Ulo sawa sapa ngendut Matur suwun Mbak Dian, matur suwun Mas Jolo. Terima kasih Pak Kapolsek Sambirejo Pak Santoso. Lagu ini kapilut wis diaturke duete karo Narni. Monggo para penggayang kene digayange Arseka Indonesia asalale sek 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 Pas Setu sing duweni plumpung kene digayangke Tresne nalika semono kowe teko arep ngomong apa nangis kon lampune baca jebul kowe durung duwe bojo asale Arsika Mas Jono juragan dari carita banjir
kuwi. Matur suwun Pak Jeki, perwakilan nika saking kepanitiaan Bapak Senen, Mbak Rika, pokoknya ndunungke ngongak kawontenan bepilih derepun bawa bati tamu. Monggo. Mas Kris, dua pilih latihan nayung Mas. Neng desa ya ngono. Mas Warsito. Ya Mas Warsito. Mbah Tris, monggo Mbah Tris, Mas Dodo, namung jumeneng mawon, monggo namung jeneng Manarso. Telu miring ngitan, telu miring kulon. Telu madhepe rono. Nah, telu madhepe rene, Nduk. Adu bokong. Mbah Po saking mereka, monggo. Rodok jaga jarak. Nah, sepengge. Monggo Manarto. Yang kita wis ora tawar saiki. Monggo baterai Mas Dodo namung jumeneng mawon mboten sak basa. Baluran damung beksa. Monggo Mas Warsito. Monggo. Mbah, pinararene Mbah. Nah, arep mlaku rono-rono. Lurai pasar. Ayo Mbah. Manpul pinarane. Olah jumeneng mawon kesan genep. Mas Haji Jebret. Nuwun sewu Mas Haji Jebret jumeneng monggo. Iya Mas Jebret. Sampun jangan dereng nggih. Sampun nggih. Ya. Bakule tunggu. bojo yen ditimbang padha abote bablas kene podang kuning Mbah Mo. Indomah. Ya.
Gayeng ketok iki. Iya. Masuk-masuk. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Biyen kanggo lereng. Ya iya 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 iya. Ning sagak gepak tulisan. Warna abang kondo isih prawan. Mbah Bayan Musibat iku ora rampung sing domah wis nyawer nyangoni tungane tayub ki tur piye. Nah ya urung rampung Mbah aja ngeyel nek tabarke saiki marep bar kukut kabeh ngopalane ya. Mbah Bayan Musibat nek gak nyawer ganti sangon ibu ya Mbah. Ulayake kawit mau ngono nggo dipentelengi wedi Mas Bayan Musibat ya cawetan. Cah nemi sing patute ledek tayu para dadi bakale sonek lengser wong penyanyi iki nek wis umur 40 kan wis gak payu. Sapa ngene carane? Ya kaya Santi barang ngono kan wis nyedaki rono ngono wis gak payu. Umpama lerek-lerek kono nek ora dadi besinden kan paling tukang pijet. Oh, ngono dadi anu direktur PT Aloseka lho. Oh iya. Sing tukang gaji arek-arek sapa iku? Sing gaji ya sing di omah no. Maksud iki sing gaji lho bolo-bolo kabeh. Lho lah.
Panyuwunku mring sliramu Saya suka terakhir gue panuwun panjenengan babayan kanten. Oleh Marimin,
ketine mung kepranan barang kang durung kanyata. Hari ini kita harus dhuwur banget ya, Mbah. Ayo, Dok, santai nang delobok. Mbak ya saya wendak Nuwun Pak Guru monggo pun lajeng. Iki umpama kowe ndek bojo lu ni poklek ngono. Poklek. Lagi bukmu ini bisa nemudar ya. Ngono ae loroe direwangi operasi lho, Dimas Jolo. Ngene direwangi ning rumah sakit operasi, duwe to nggo operasi. Ini lho gaya ngongkek iki lho ya. Iya. Koyo mbethot apa ngono ya. Iya. Ini
kasih Pak Guru. Niki kata sangat mengke amanah ingkang sampun kepala tampi poro-poro ingkang kepada badhe Direktur Swanten. Ingkang bagian wong sepuh telu sing joget wong sepuh telu liyane engko ya. Semangat nggih Mbak Kakung. Mbah, iki tombo setruk. Nggih. wong tombo setruk. Ya. Olahraga. Nggih. Kandhen. Lho. Memujiku marang kowe. Muga urip tentrem selawase. Senadyan nanging aku
ning endi-endi nanggapne Pak Dimanto. Lah nggih. Jan. Iya. Kandhani kok. Iya. Amin. Amin. Pak Dimanto. Amin. Yo. Pamujiku marang kowe, muga urip tentrem, sadyane kanggo Matur suwun Pak Jo. Saestu ngaturaken dugi panuwun sing duweni rumah makan. Masih bersama Arseka. Wes pirang taun lawase ana kene menten tekane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Masuk Mbak Santi. Wong ayu enggal bali kanggo nambah nikah ning ati najan sakedhepe netra ati lega bisa kanggo tangga. Arseka punya. Sip, murah meriah. Murah meriah. Monggo lajeng. Selamat menimbul hidup baru Mas Rio.
Matur suwun Pak RT. Menawi mawar kemukus kali Mbak Santi.